Halo, assalamualaikum. Selamat sore. Selamat sore. Selamat siang. Selamat siang ya sahabat. Aku maksa kena apa aja nih? Maksa kena udan-udanan. Aja di skip sih sedulur. Aku harap cerita karo sampean. Ya. Jadi udan-udan bae nang nyong tak paksa kena wong preman dadi penggaweane ya sedulur ya. Aku yo dukungane bae mari sampean men supayane awakku kowe sehat bae lah, ora pilek atau watuk ya sedulur. Jadi kayak ngene, udan bae pemandangane nang ngaring alas senyong ya aku wis nang alas kowe. Jadi wis ditanduri ya sedulur. Wis ditanduri ya wis ijo-ijoan. Nang kampungku wis pada mulai tanduri wis mulai apik-apik ya. Jadi udan panas gue ya nang tanduran ya apik, nang badai apik tapi ya kur kue nang awake kok. Jadi pada greges saya lah rasane. Nek masalah badai mah ora nyawat ya, kepok-kepok kabeh gue. Pada luber malah ketambahan banyu udan kayane ge. Yakin. Aduh, ya wis ya sedulur. Mudah-mudahan sampean ya pada sehat ya main udan-udanan ya ora apa-apa. Aku kayak apa ge nganggone plastik nganggo helm men supayane nglindungi awak men supayane ora katisenan ora udanan ya sedulur ya. Jadi awake ora diginten lah. Ya bisa sedulur kene wae mudah-mudahan sapangarepe gue awake seger bae. Jadi ketemu karo sampean bisa saling follow saling komen kami sampean men supaya pada maju bareng ya. Assalamualaikum.